Wah, kacau ini, kacau ini, kacau. Bruh. Cik. Lawah rono sego karo sithik. Apa iki? Oh, golek lawah iki. Karo olahraga. Ben sehat ora kena Covid. Iki ana rokok. Masuk akal. Nggo nyambung nyawa. Es. Remuk. Larang kene pek. Nang pikir. Tangi turu. Ora ana lawah. Iya, duit. Golek duit angel ngene. Mancing ae iki, mancing iki. Cocok mancing. Nah kono ngomongnya iwak kutuke akeh. Paling gudi kok. Wes, persiapan. Panase sengenge iki isih panas omongane tanggaku. Rokok iki mang turan. Mau ape tanggung mangan malah ora. Kopi rokok iki mang. Yo. Ono. Ya apa ini? Nasib. Nah, malesanku wis tak siapno. Wis mangkat iki. Seperti luputin tok lawah ana widodari adis. Gatok, Wak, gatok. Ayo mangkat. Weteng kok ora kena jak kompromi ngene. Pakane ora enak sithik yo ngene iki. Ngulas. Budine mangane pizza nek mangan pecel yo ngene iki. Hah? Wah, bubul. Weteng internasional iki. Nek dipakani pecel ora gelem. Wah, ini istimewa iki. Aman. Sane wong ranti leng tai wong. Ayo mancing. Golek lawah. Manganku. Karo olahraga jaga kesehatan ben ora kena corona. Bismillah, lihat ingsun mancing. Hah? Wis suwe ora mancing. Walah, ora nggon apa? Wah, haber ketemu wong. Lagi metu separo. Kebelet to, Lek. Ngapurane. Dolane wong mancing, golek lawah.
Ojo ngerget-ngergetino kene. Lek. Gegetin tak ada plastik sak wonge sisan malah. Tapi mancing iwak apa mancing kerusuhan? Aku menyatu golek lawah mancing iwak. Kok kerusuhan iku kondi. Lek ngapurane. Iki tak laporno Pak Menteri, kena kowe. Aku tak ales sih, Lek. Malah sembako iso tak adai. Wong ngonoan. Aku tak ngales sih, Yo, Lek. lu nggak sengaja. Awas, ganggu wong mancing. Tak kilokno kowe. Gundul. Ora pangerten karo bola. Peteng menges. Pakai metu separo itu. Dibuyak. Wah. Untuk noneh ning kene. Mosok mancing sampai nderek-nderek teko kene. Kok slutak men lah. Aman. Aman. Mancing kok kene. Wah, malah medun nondo kayak video viral Menteri Sosial sing anyar, Pak. Kembar aku. Iku ibuku sing paling jos, Menteri Sosial sing anyar iki. Jos. Mancing, golek lawah. Benar. Good. Nah, ucul nah. Wis suwi ra tau ngebokno, Pak. Gara-gara corona, bingung kabeh pikirane. Aduh. Iwak nok kene iki manja-manja jarine. Informasi ini manja-manja. Dikai cacing mo. Dikai urang, lho kok malah digoreng. Dikai ndok, njaluk tambah mie. Macem gak kere, dikai piye. Yap. Ceplung. Rasakno wae. Kecekel tak lawah wae. Ambune kok garang asem. Kok garang asem? Mana kecak aku mau yo ora midak kok. Ambune ketot tekan kene. Kurang ajar wong iku mau. Delokno, ketemu nang dalan tak srepet. Ora tek ora. Wis. Bahaya iki. Pokoke rene neh. Iki nek awake dhewe ora menyelamatkan diri. Iki nyawa kita bisa terancam. Tapi jen nanggung. Tutuk rosil lah. Kecekel nak iki. Wis aku percaya kecekel iwake. Tak lawah tenan. Tak goreng garing. Wis. Kecekel keketo. Dene mastere mancing mania. Apa lagi, Pak? Alah. Kowe iki kok ono ndi ono kowe kebetul kowe. Ampun le. Ampun. Tak laporno Pak Menteri. Wis iki tetep iso. Ampun le. Ame Pak Menteri aku. Tak laporno. Aku iki kebelah le, Pak Le. Rese mengganggu lingkungan hidup. Oh, tak kandhani. Iya le ngapurane. Aturane. Ono undang-undange. Kok balik apa tak laporno kowe? Aku tak balik. Aku tak balik ya le. Ora sido entuk iwak mangan tuh kakak sonoan ketemune ngonoan ae. Dino iki kok sobek. Sobek. Iki mbak sing sobek aku apa sing tukang mancing lah. Mengganggu kesenangan orang lain ae. Hei. Semping wis lega. Moh ngene iki lho. Wah mancing ketemu wong sing ruwet ngene iku. Iki mesti akeh tetere, akeh sobeke. Awak kudu mendring aku malah. Sek, sapa reti? Loh. Nah, digondol iki. Masuk akal, digondol. Ah, masuk. Siap-siap iki. Digondol. Wes, kecekel kowe. Ah, iki gede tenan. Cocok iki bisa dilawan sak omah.
ndi? Wonge kok malah enakane bloko sing ketok kok gak wonge. Sobek anjir ketemu wong iku mau. Entuke yo enakane bloko, wonge ora ketot. Aduh.